Hadratal Mukhtaramin, para alim, para bapak-bapak kiai. Linanggung ala khos panjenenganipun Simbah Ki Haji Muhammad Shalihun. Panjenenganipun Bapak Kiai Sam'ani. Dalah para alim lintunipun sedaya ingkang tansah kita dereki, dalah kita antu-antu menggah donga saha barokahipun. Wadalar sanipun para pepunden sesepuh bini sepuh Linangkung saking bapak-bapak pejabat pemerintah Panjalanipun bapak kepala desa, desa Kadilwe Panjalanipun bapak kepala desa Somo Ketro Telah kasepuan sanes, doyo ingkang tansah kita hormati Telah kita mulia Sumrambah datang setuju hadirin wal hadirat majlis pengausan dalam rangka khul. Panjenani pun Allah yarham simbah kiai Raden santri, raten sahid adalah panjenani pun simbah raten fadilah kangkung. Sedaya ingkang rawuh, sedaya ingkang tansah kita mulyaaken. Alhamdulillah puji dalah syukur Langkung rumiyin sareng-sareng kita inggahaken wonten ayunan dalam Allah Subhanahu wa taala. Dalah rahmat takzimipun dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing wekdal siang menika kula dalah panjenengan sedaya tasih dipun takdiraken dening Allah waget sareng-sareng kempal sareng-sareng hadir wonten adicara pengaosan khol menika kanthi kempal kita mboten manggihi alangan setunggal menapa Allahumma mugi-mugi ganti kempal kita sareng- sareng kita niatan Birul Waliden mugi-mugi dadosaken wasilah kita doya dadi paringi panjang umur ingkang barokah paringi jembare rezki ingkang halal barokah paringi putra-putri wayah ingkang ingkangsholihsholihaha sak wanci-wanci kapundhut paringana husnul khotimah Allahumma Hadirin wal hadirat ingkang kita mulyakaken ngaos paling angel niku ngaos bab khol Mbah. Sebab khol niku lak ngaji wong mati padahal kula urung tau mati. Mila niki mangke sing ngaos ingkang sepuh mawon. Nggih. Okay. Kula mboten ajeng ngaji, ming ajeng matur nuwun kanca-kanca panitia wonten ing mriki estu kula sepindah matur suwun pun timbali. Kula nderek remen. Panitiane kompak banget. Muga-muga tambah tahun, tambah sae. Amin. Pokoke men nggo barang apik teka sing mantep. Karena saya ngeregori tinggal ngonowai. Gitu, teman-teman. Yang niatan gue barang ngapain, gue jahe man-neman. Insya Allah, niatan jenengan setuhu, niatan ngintun para arwah, langkung-langkung para awliya. Ini insya Allah, kita keluberan barokahipun Allahumma. nek kados Mbah Raden Sahid, Mbah Kiai Kangkung niki janjane wis ora butuh Dewi. awake dhewe. Sing butuh iki malah awake dhewe. Leres mboten? Mulo njenengan doreksa sae penggalian tenaga pikiran beya. Sedaya Insya Allah bakal nyadong luberi barokah ingkang dipun Allahumma Rana barokah niku penting nggih Bu nggih. Urip ki pokok ledo golek barokah. Barokah apa ta? Namaun fil khair tambah-tambahi kesaenan. Bondho niku nek barokah sithia nambahi enteng lenggungi ibadah. Allahumma Bondho okeh sugih nek barokah ora dadekke tentrem kan. Wis tak kei conto. Kowe mbiyen kek rungdi apa ngalor ngidul lo bojo mego pit ontel. Boncengan wong loro mesra, ya. Tentrem. Nah ning saiki bahasa nduwe variyo sing lanang ki lunga dhewe li Bali 3 dina pisah. Kuwi <guluhkan> jenenge wis ra barokah alah saiki nganyari apaansa alunga seminggu bali pisan wah bendina mingkerah wae kuwi jenenge bondho ke oning ora dadake ten berarti bondhone ora barokah leres mila bondho niku nek barokah ndadekke urip tambah tentrem ayam, tambah enteng lenggungi ibadah. Allahumma. Lah malih awake dhewe niki wis ngancik taun inggal. nggih to mboten? wulan Muharram. Muharram ba Surabaya. Sing bener ki Muharrom, Sura ki lak wong Jawa. Janjane iki sekolah lafal ngasura. Ning wong Jawa iki sok seneng jikok buntut. Ngasura dijikok burine dadine. Ngono kuwi lho Yu. <laughs> Paham nggih? Lah lafal kata-kata ngasura niku krana napa? Nang wulan Muharram niki ana dina siji sing paling istimewa. Ya kuwi tanggal sadasa Sura. Nggih Bu, nggih. Iki bingung iki sesuk. 10 Surane Selasa apa kan? Ha, nah, mumet ta kowe. Ana ing kabare PKBNU tanggal siji ne 10 sesuk kok. Wah, engko sore bali ndonga meneh kowe. Enggak iku kabar ya ya. Ayo rapa-rapa, orang duka penting gak ya? Atau kau duke lain duka penting nyuan, pari ngiwi luceng, selamat dunya. Lah tanggal sedasa surah ini ku sing keramat. Kerantan apa? Diriwayat ke, mayoritas kata-katai para nabi lan rasul, niku ku dilulus ke ujian ini nang tanggal sedasa surah. Antawisipun setunggal Nabiullah Adam alaihi salam. Biyen Mbah Nabi Adam kali Ibu Hawa niku wis manggon nang swarga Kang. kepenak. Minggara-gara kena buju setan iblis. Dahar buah khuldi, nglanggar larangane Gusti Allah. Akhirnya Nabi Adam Ibu Hawa ditundung saka swarga diturunke nang alam. Gandheng niku hukuman Nabi Adam Ibu Hawa niku dipisahkan. Kang. Ono sing Nabi Adam iki diturunke nang India Ibu Hawa nang Arab. Apa mongko rung ono menungso liyane to ya iya. Wong iku le golek apa-apa, HP-e Ini ono hape lah kirim Sherlock ya. <tik> nah, Lahirin Nabi Adam ini Ngetuni dosane tobat Maring kusti Allah. ganti maus ini kok. <tik> Rabbana dolamna anfusana. Wa illam taufirlana. Wa tarhamna. lan akuanna minal khasirin niku istighfare Nabi Adam bu. niku mawon ora langsung ditampa lho Kang diriwayate Nabi Adam niku ketampa tobat kurang luwih meh 200 tahun bayange ming dosa siji le ngapura 200 nedosamu sak gunung kok istighfar ping 3 jeleh kae mariati kae nggih mboten mila kudune awake dhewe niki langkung <laughs> <Give it in>. kathah ledo maos is muga-muga dosa nak dhewe do di ngapura kabeh Allahumma lah akhirnya Nabi Adam menikah untuk kawalasani Allah Nabi Adam di dosane dosani ditemuk kekali Ibu Hawa nang gunung cilik nong tanah arafah sing pun sebat gunung jabal rah niku nggih tanggal sedasa suro milosok 10 surah niku disebut hari kasih sayang nek wong yahudi duwe valentine adheyo duwe cuk 10 suro iya masak sing enak nyenengke anak bojo jajane anake tambahi Biasanya sepuluh ibu, satu sewu. Bujumu biasanya minta ibiro kang, satu so, satu yuto. Lu pancingan tadi aku nak sepuluh suruh lagi kau jangan kena anak bojo kok. Syukur merembet. Kau kau teparo sana sedulur. Syukur tekan kerisan. Eh, paham ya Pak ya? Eh, ni kira perlu tak cerita ke Abeh. Kulau mengajeng matur sidik bab Amalia. Gua mulia ke sok sepuluh surah awal dewi ki disunah ke Tuntunan amaliyah sing cacai wonten rolas Ono piro kang? Ditulis ndak lali Untuk aku ini tekan omah apa mau ngaji? Halali kabeh Didawuhi dan kitab ingana tu talibin menikah Dipun dawuhakan Kala ba'duhum sum salisil Zur ngaliman uq hil imsah roksal yatim tasoddak wahtasil wa wasi alal iyali kollim dufron wa suratul ikhlasi kul alfantasil kesunahan amaliyah nong sedoso suro siji sum aku mengandak ke dawe kanji nabi war poso pora sakaramu Lho, dawuh Kanjeng Nabi ngenten, "Man shoma yauma Asyura Utiyalahu asrati ala fi malaikin wa utiyalahu asrati ala fi syahidin wa utiyalahu asrati ala fi hajjin wa umratin Sapa so wonge sing gelem nindakke poso tanggal 10 Suro dikaei ganjaran 10000 malaikat wah uh, ngono Malaikat iki tanpa maksiat lho Kang Beta nak dhewe 80 -wul taun le maksake 140 taun dhewe. Nggih, <tuh> benten. Nomor loro isih tambah meneh, ditambahi ganjaran 10.000 wong mati syahid. Masya Allah, Tambah meneh 10.000 wong sing kajilan umrah alhamdulillah. <tuh> Unda kaji, Bu. Wah, kowe <tuh> iki <tuh> poso. <tuh> 10 sura wis padha kajipe 10.000. Wah. ngono ya Pak ya. Iki Jawa kan Nabi aku mengomongke waduh basa sakarmu ora sakarmu. Weh. Soli nomor loro ngokehe salat sunah. Tambahi bengi salat tasbih, salat witir, nggih. Tahajute aja dilangi, nggih, dereng Nomor 3 sil, nyambung tali silaturahim, tilik sedulur. Tilik sedulur siji padha tilik sedulur sewu. Iki nek 10 suro. Ndak kue, om, omah sewu, tok parani. Wah, padha 20 omah blenger kok. Nomor papat, zur ngaliman, kandhasowan para ulama, para kiai. Sowan kiai siji padha sowan kiai sewu, Kang. Glosok sepuluh sura maranang krisan. Jari aku iki yawi to. Eh, sowan-sowan nglomo nguk ngiadah nek ana tangga sing loro. sedulur sing loro. tiliki. Tilik wong loro siji padha tilik wong loro. sewu. Nek ra ana rumah sakit akeh. anu kok wong lara terus waqtail lha niki penting Pak disunahke kando ngagem celak celakan Kang wong lanang sunah e Kanjeng man iktahala sing sapa wong nge celakan 10 suro mripatmu ra gampang beleken Allahumma Pari sehat nek nek duwe sing apik celak arep niko Kismit ora mung petelot wah ora mandine Sok Kang malam 10 suro kon nyelaki bojone Nek ora tau angel lho Kang malah nyuluk mripat kowe padahal awake celane angel lho nah niki insyaallah dadi tolak penyakit Allahumma Imsarok salyatim kondong gula i cahyatim di los los sirai cah yatim ini toh bocah sing ditinggal mati bapak ni berarti aku ya yatim lo kang saya urung rampung wah neng bocah i urung balik gede badan coro cahlan lagi urung umur lima belas anak anak ya yatim bongkok gue kok paham gak santuni cah yatim nggih okay. niki okay, insyaallah fadilah ageng sanget Allahumma tasodak ngokehke ngedalke sedekah sedekah sura ya Kang ya wah tasilah adus kramas ning diniati niat ingsun adus sunah 10 lek adus yo esuk wae ta ngora kok bengi mongso gak adem wis tuwa jam 12 omah Nyamari. Nggih <laughs> bener. Nah, sing penting pas tanggal 10. Lagi, iki sing penting meneh, kalim dufron kuwi ke... kuku mu kuwi lho Yu digethoki. Saiki rasah gekthoki esuk 10 Suro wae. Eh, kurang loro nomor 11, wawasik ngalal ngiyal. Niki wau, kondho gawe jembar, gawe bungah, gawe seneng Nong keluargane, nong anak Bu Mau kaya lu kan jajan ini tambahi Nek perlu bu Juni rasa kon masak Jangan mundilan jajan yang enak Ya bu ya Loh, lo ni ku kan juga habis yang jauh Sapa wongi sing nyeneng anak bojo nong sepuluh surah Jadi dengan diwala setahun ini Ardi jembar ke ni lo kuzi Allah Allahumma Loh, milo do nyeneng anak-anak bojo Dibungah Bojomu ki lak paling seneng nek dikaei dhuwit to yi. Nek ora yo terkinong toko emas lak Ya. Allah. Wes sing terakhirah suratul ikhlas kondho wiridan maca surat ping wirayu. Sewu ki ora kudu sak gokok an nek kowe ora kuat yo dicicil. Ah nek dicicil kan? Agak okay, ubeng cap terus bae tiba ya. Eh, hey, semoga-moga sesuk do paringi sehat nggih. Paringi iso nindakaken kita entuk berkah bulan Muharram, entuk berkah para nabi lan rasul Allahumma. Oh niki mawon kula ming parte tambahan iki. Nah, sing penting mangke abah saking ngeger nggih. Mugi-mugi kita sedaya do diparingi tahun menika tambah kesaenanipun, di paring endeng ibadahipun sehingga kita kalebet tiang-tiang ingkang selamat dunia tekan akhirat Allahumma kirang lepat es tunyun aku ing Pak Abundan kita pun kasih wabillahi taufiq walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh